Iku. Gus cepetan mundur Gus ana wong iki Gus. Gus mundur Gus. Sopo ngomong iki? Woi, Son. Hah? Kak ono kerjaan tadi gini. Kerjaan apa aku ae gak kerja, Sam. Gak meh kerja. Padha ae aku wis nganggur ono setahun wisan. Oh, gawe apa? Nek masjid iku narik kotak amal. Oh. Lah aku tapi gak megawe, mulai dhisik gak megawe. Ono 2 tahun. Gak dolen, Mbak. Kak empo wis gak anu. Suwi nganggur ya cuma jagongan ngene iki. Jagongan ngene iki bendino yo ngene iki wis. Jagongan ngene iki mbungan opo? Gak ono panganan. Gak ono. Panganan opo? Gak ono panganan. Ono panganan gelem kok. Ning ndi? Tapi tungundungan. Opo iku? Jadi pelem ayo. Endi? Peleme sopo? Tenggone Pak. Ini gede. Lumayan no sing sakene. Tuh, enak ku Sam. Lah digawe kerjaan enak iku yo. Enak. Timbang jagongan ngene. Lah yo iku. Wonge pompong paling turu wong. Bendino kono aktivitas ayo. Ayo wis lek pene di sana. Ayo. Ayo. Wonge Saiki. pompong. Hah? Saiki. Oh iya Ya wes. saiki ae kan wonge kan lagi metu. Apa minggu? Ayo enak wis. Serak ditekor mek wonge. Iya, wis. Ayo, wis. Ayo. Wonge turu saiki. Oke. Tuh. Kete irek. Apa cikate ngendok-ngendok. Dipakani to ndak gelem ngendok. Anake sik cilik. Terus jagonge akeh regune misan. Selalu. Ya apa iki? Ape tak adol ndoke gara-gara corona. Oh ya wis, aja adol nek dolen ya. Hati le. Gara-gara corona iki tuh ndoke ndak payu. Wis. Anu. Dandangan dok. Tinggal turu sik wis. Oh, kesel rek, sumuk barang. Iya gede-gede peleme. Sopo sing menek? Oh, nang. Aku gak iso menek lho. Gak iso menek aku. Ndang wis, mumpung ono wong iki. Menek kok. Ini yang cekel nongkrong. Menek wis Gus, ndangan Gus. Aku jogo rek kini wis. Gus, gede Gus sing mir kono Gus. Iya, kok iku ae we. Iya wis tahu. Kan dulu mau tak Siapa yang nyolong belum ya Bapak? Saya tak bener kan? Pak. Wow, Ada yang nyolong bener. tinggi. Di mana? Sopo ngkon narek? Mau narek. Wong turu. Wonge tak tangi. Iku. Gus cepetan mundur Gus ana wong iki Gus. Gus mundur Gus. Sopo ngomong iki? Woi, ndak Pak. Ndak Pak. Modon. Ndak Pak. Modon. Iya. Ndak Pak, ampun Pak. Ayo. Melak aku. Ini, Pak. Ngono nang omah. Masuk. Iya Pak. Kan kayak Tunggu ya Pak. Cuma DP mek sipi Pak. Kok DP mau? Kalau ono kebijakan Pak. Ngomong ngomong bisa. Iki ngejari mau. Iki ditebas wong. Wis ditebas wong iki wis. Aduh. Sekoni. Ya makin sekoni iki wis ditebas wong. Duwe wis ana ning aku. Aduh kok cek briket sampe tak sekoni. Briket. Oh.
Lawan itu Kalau melo aku Pak, aku juga iki Pak. Melo. Iki aku enggak. Iki maksudnya jari kan iya lho. Iki mau Pak sing jarai. Laporno ning kampung iki. Kayak jabungan dijari tak ono belum di tembungku yo wis Tak laporno ning kampung iki aku. Wah, ya macem ya. Iki sekolahane aku Pak. Wis, panganan ning kene. Entekno ning kene wis. Abu. Wis panganan wis. Tapi tak ubah jadi Pak, tak ubah deh. Aduh, usah go balik dipangan ning kene. Celok Pak. Beno maki celok. Ayo wis, lungguh jejer. Lungguh. Ya apa iki? Ate dolan gimana kok ndak? Ndak Pak. Sepurane Pak. Masih mata. Ya wis. Sepurane yo. Ojo dolangi mana ya? Iya Pak. Kedut Pak, tak buat. Ya wis, mantan nek dolangi mana tak laporno ning kampung iki. Iya Pak, sepurane Pak. Tak laporno ning Balai Desa wis. Iya Pak, sepurane Pak. Ya wis. Aduh. Oke dulur, matur nuwun wis delok video iki mulai awal sampai akhir. Ojo lali like, comment, share, and subscribe. Di bawah ini follow Dewi Lur Gumelar Official. Wong Balung aja lali subscribe. Wong Jember dan sekitarnya kabeh wis subscribe follow Dewi. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang duduk familia, kita semua bersaudara. Ayo lo serame-rame, kasih terangan kesuwe. Datang duduk apa passwordnya, dengan buku bahagia. Jangan sampai gelas kosong, satu cinta telah ngorong. Datang duduk familia, kita semua bersaudara. Ayo lo serame-rame, kasih terangan kesuwe.